Bojoku lek ana kono kaya ditukokno irung. Pendan dikene lek seneng bojoku ya. Loh? Loh, kamu sampean? Aku kangen kaya gini. Kok carane keran surah, ora keran surah sampean iki. Bener ae getun sampean. Kepethuk aku getun. Mari kepethuk nyonya-nyonya, niku isih bangir-bangir. Ketek aku getun yo, Semelengaran. Kau niku sapa? Loh, lali. Oh, non Kedi. Ojo ngono tamal biasa dram. Dram? Bojoku. Heeh. Iki ngene lho Kang Dram ya, aku dadi londo biyen. Aduh. Malah kakang malah ngene, Marian. Mari kepethuk sing bangir-bangir. Delok kono iki lho api-api. Iya. Patune jenjing-jenjing putih-putih. Heeh. Delok kono iku lho kaya laraan ngene. Aduh. Irunge kok ora ganti. Mben, Aja durung mari. mben. Jarene sampean oleh bayaran, ora kelem bayaran. Durung bayaran, aku wis tanda tangan, kaungane lunga. Sampeyan iku bisa ae. Tanggal apa, Aku jagakno nggih omah, arisan arang-arang bayar. Utangmu Ya utang sak pirang-pirang. ono 2.000, Ya kliwat. utang maneh. Kok nek dadi bojone Alek, nek gak kendel utang, lah nama kita nanti jatuh. Ngene tamu ciblebese kok rasane karo wedok tinggal samono lawase, Mas. Aku lak biyen nak tinggal ta. Aku dik melok londo kono omah sing ati-ati. Iya. Utang kok njagakno aku. Iso utang sak pirang-pirang. Lah iya utang maneh. Lah kapan kon dilokno wong nek gak ngenteni aku? Aku isin ya sampean gak isin wong dablek. Lah enak tak betah-betahno rene. Melok nang londo kono enak, mangan kentang. Lereno ae. Leren-leren. Apa melondo? Lho enak mangan kentang, mangan roti, mangan semir. Mangan sepatu, roti kok. Wis ana aja. Iki sampe doli kabeh. Paling rendah iku mangan iwak pitik, paling rendah dhewe. Kon ora mangan iwak geri. Sego jagung, Gereh iku arang-arang mangan. Cak Tamin. mangan cecek kon katene. Aku ya arang-arang liyan sego jangan tok ana. Jangan apa, mang tak delok. Kono gak iso gantos masak ngono, mang mulo tak inggati. Jangan asam biasa. Ya apa sih coba? Lho, mek uyah karo asem tok. Dadi banyu. Brambang. Keliru banyune. Lho, apa banyune? Klentang. Aja klentang. Iya klentang. Sing Jawa iku lho. Iya. Penjalin. Lah ngene Tamin. Kangkung. Kangkung. Asem didik, Asem. balungan. Balung. Tengkorak. Ndase sapa? Iki lho balungane iwak iki lho, iwak daging. Iwak daging. Iya, terus dukokno cicake sak cincir jaluk arek-arek oleh. Apa? Uliren. Cek seret kon. Apa? Kate mateni aku ta sampean iki. Aku ndelok kon iku mbuh kok. Gak tau uli ku arane aku wis cinta padamu. Mari lho jere bojo. Bojo apa kapan kawinan? Kon iku kapan kawinan mbak aku iki? Sampe aja kawinan nang Malang ya ora gelem. Bolo ki gak aku izin. Ana Surabaya gak gelem. Sungan tonggo. Lah kawinan nang ndi? Mben iki lho aku nek oleh duit kawinan, temen kawin. Nang ndi? Nang Segara Kidul. Omanyane kon anane ombak. Berani kon alus Gak yo. telati, biar gak telati. Saiki sing gak telati. Mbok digaru. Pegel aku gak sano Dipijit. sampean, Mis. Pegel temenan aku. Sembarang. Apa kawinane sampe karo sampean iki aku. Aku isi toko kanan kerik lho, Pak. Aduh, Ayo mau sing ngono aku terno molen. mulai nang ndi? Omahmu gak karuan nggone. Omahmu iki lho sing ndi? Aku ya gak ono, kon ya gak ono. Dadi tengah-tengah jagat iki wae. Ayo terno molen. Mulai nang ndi? Ya nang omahku kono. Waduh, peteng. Engko dikeroyok arek-arek aku iki. Wedi.
iki ya gak gelem leren dadi londo. Lah kadung kerasan iku, aku mono jange gak cinta mbek awakmu. Aku mau dicintai Juliana karo Wilhelmina. Mari ngono Lho aku ditekono montor Mercedes Benz. Oh, meneh tak mben tak gorene. Nerakon. Mari ngono boleh sampe digepiar arek. Aku jange oleh hadiah. Hadiah apa? Traktor. Kon tak terak. Enak ye. Ngene ya sing Mewek. Wah. Mewek cangkeme. Ayo balik. Balik nang ndi? Aku engko balik dinas. Lho kesusu ae aku durung nganu kangen karo sampean kok. Aku dinas. Kangenku durung mari. Aku mono dinas jeng. Bengi engko dinas. Jeng apa? Jengkulitan. Perane kalau walang kayu. Aku kok walang sangit. Padha kewane. Ngrasakno bingung kok. Aku turu ngene markas pipen-pipenan kontok. Marino jere bojo Melumah katok genteng. Ah. Miring katok tembok. Mengkurep katok amben. Adus gak tahu adus panjane gak ono sing nimbakno. Ayo, Nang ndi? boleh. Enak ngene wis. Aku isini lho Mas Tamen. Apa tak antem ngono nggo. Ngene lah ngene lho. Ngene api. Ayo. Nang ndi? boleh. Ngalem. Des yo. Aku oleh rolet. Rolek. Yanca mbek ingon-ingone liwat. Aduh, Nyonyai. nyonya apa? Nyonya cewekan. Tamen melok londo ya ganteng. Iya sih manis. Manis. Kones. Aku Nes. Jarine sapa? Jare awakku dhewe. Iya. Capel ngene cukup pira, Men? Nemu. Nyotet Pak. Aku lurokno. Gawe wajan. Iya. Kon meni-meni tak tukono kudung. Kudung apa? Iki ya keramas kono tak iling. Tadi bojone londo gak tau keramas. Rambutnya sampe mambu bleduk. Awas dulur, awas. Bekecot sampe keong liwat. Jengkir, bakal kelapa nak jendela. Sonya anak. Apa bambulo? Pernah mikir apa ya wong tuwa kari donya naya mas. Enak iki dungane Non Keti. Saiki mari Non Keti Londone yanceng itu. yanca pesek. Londo iku bangir-bangir, Bah. ora isin karo kancane. Iki katene mbangi durung kober. Kok level ae. Nyang Surabaya liwat semut nempur beras nyang kenjeran enak sing ngono sing kene ana wong lanang lara wong wedok gak gelem ngeramut nek padha warase ngajak kelenceran. Ayo mas balik mas, tak numpak becak mas. Ya, iya mas. Numpak becak apa numpak anu mas Aku dhewe iki ya gak.
Kayak Sakila. Abote rek. Bagaimana benar ini benar? Belanda mengukur tanah Batavia. Semarang des di Surabaya itu dihintarkan Jawa Barat. Ora. Kowe banjur gembruduk tanpa katimbalan iki piye? Maaf Menir Sinterjo. Karena kami terburu-buru datang kemari ini, ada kepentingan. Belanda mengukur tanah Batavia, Semarang, des di Surabaya itu ada rintangan. Tidak ada lagi selain Joko Berat yang Belanda menanam patok-patok di Jawa dengan Jawa Barat. Oh, dadi kowe arep ngenake tangsi ning Surabaya, banjur Joko Brek jabuti patokan-patokan. Iya. Ora, ingsun perlu pitanyo apa jeneng sira kabeh iki wis pamit karo Joko Brek apa durung? Oh, belum. Nah, kuwi salahe dhewe kuwi. Karena saya berani, Menir Sidurjo lebih kuasa daripada Joko Berat. Anane panjenengan ingsun luwih kuwasa saka Joko Brek. Anane panguwasa iku wis tak serahke marang Joko Brek. Salute Cindhe Puspita ning Sanggabana iki ingsun serahke marang Joko Brek, iku sing dadi agul-agule utawa dadi jaga pangamanane. Dadi yen ana apa-apa jeneng sira kabeh iki kudu pamit marang Joko Brek. Yen ora pamit iki salahe dhewe aku ora bisa ngatasi kaya ngene. Dulu kami sudah bicara dengan Menir Sidurjo. Belanda dan Menir Sidurjo kerjasama, bagaimana caranya? Hanya jan kerjasama kuwi kapan ora ana peraturane, aku ora wani tanggung jawab. Sebab panguwasa ing Surabaya ganti kawibawane Jangrana iki Joko Brek. Lah nek jan ana apa-apa iki apa jarine Joko Brek? Sebab Joko Brek ora ana laporan marang panjenengan ingsun, iki artine Joko Brek sing bener. Anjur kowe gembruduk tanpa katimbalan yen patok-patok iki dijebol wis ora nero jawane. Ngono. Aku ora melu-melu kuwi. Begini, Benar Sidurjo. Betul apa yang kata-kata dari Benar Sidurjo. Tapi Benar Sidurjo kan sudah menguasai seluruh Jawa. Iya. Dan dari Madura sampai Surabaya. Iya. Dan begitu itu saya minta dengan keikhlasan hati daripada Benar Sidurjo. Bagaimana dapatnya kita bisa membunuh si Joko Brek. Lanjut piye? Permintaan Belanda saat ini kalau Joko Brek datang harus dibunuh. Permintaan Belanda ini. Aku iki kongkon mateni Joko Brek. Lah aku gendeng mangan nulo apa mateni Joko Brek kuwi? Lah kuwi sing tak serahi panguwasa. Ein Setel. Bagaimana? Oh iya. Sidurjo. Oh iya. Ein Kastai. Iya. Oke. Saat ini beban berat kami serahkan dengan Menir Sidurjo. Banjur piye? Saat waktu Joko Brek datang sini harus dibunuh Menir kalau Joko Brek sudah mati Menir Sidurjo menerima bintang mas yang besar-besar itu. Di samping bintang mas 1 jam saya beri hadiah uang Rp1.000. Piye kok ora tapi denger aku. Piye. Sing genah. Oh iya, Sing piye. sama Menir Sidurjo. Kalau Joko Brek masuk di sini permintaan Belanda harus dibunuh. Kalau sudah mati Menir Sidurjo menerima bintang mas. Di samping bintang mas 1 jam saya beri hadiah uang Rp1.000. Oh, yen bisa mateni Joko Brek. Ya. Aku malah ditambah pangkat lan oleh bintang mas. Ditambah maneh saben dina oleh nrimo dhuwit 1000. Iya. Lho ngono-ngono syukur genah. Ngono. Aku ora mau-maune matur kaya ngono kuwi. Nah nek Joko Brek piro mung seprene. Iya bagus. Kowe ngerti rencana Patih Sidurjo pikirane 17 wong. Ya bagus. Ojo cacak Joko Brek. Benggol tanah pulau Jawa sing perlu arep dipateni. Kondo nanging aku opaono. Loh. Jangan khawatir. Minta kawin nyonya nanti saya datangkan minta berapa ribu. Loh, kawin nyonya iku ya bisa. Noni sing irunge bisa. Pakulitane kuning, sing kecete merah muda. Syukur nek aku kawin nyonya utawa noni. Bojoku Jawa sing pesek-pesek tak
buake. Ya dilipat buat apa orang Jawa busuk. Iya wis Iya. wis ngono aku ora nganggo bojo Jawa wis. Iya. Wis bojo Londo wae. Aku mlatu gandengan bintang Mas bayaran akeh ben nyekrem. Iya. Ah, aja kuwatir nek mateni Joko Bre aja kuwatir. Iya. Iku ono aku kabeh. Iya. Iya, aja kuwatir. Dan saya tambah lagi. Auto sedan Mercedes, saya yang nyopir dengan Bapak jejer dengan nyonya sinyo yang Kanan manis. kiri Betul. wong wedok sing Ya, ayu ayu betul. kuning-kuning Ya. nganggo rok Ya, nganggo betul. sepatu putih Ya. tak pateni bojoku kok wis ben betul. iya tak patenane wis kate bojo Jawa merono kabeh. Ingsun waspadake kok Senopati Joko Brek cucuk karo Goyeng Bangwetan. Ngono nggih mboten Tanpa kanimbalan marang panjenengan ingsun suwani Sumarak. Kono gawe apa nggih? Nggih saderengipun Randika kula Joko Brek ngatur. Langkung rupiyan ngaturaken sembah pangabekti kunjuk pebodo Andika Gusti Patih Sindrojo kawula. Ndak trimo ora pujo pangestawan ingsun sira tampanye. Katampi asta kalih petek Pernaja mugi ndadosaken jimat putra Andika kula pun Joko Brek kawula. Hanjogo sangka kuwi apa sing dadi perlumu marek matur ana ing ngarsane ingsun ya? Namung ngamrepeki plajengipun para Suradadu. Iya piye? Ingkang lumebet dhateng Kartosura menapa sowan ngriki sedaya Gusti Patih. Kondo ora ana kang sowan ana ing ngarsane ingsun. Kula ingsun tansah ngipi utawa ipen-ipenen yen jeneng sira iki amuk-amuk ning kutha Surabaya. Ngono niki. Iya, ana kadadian apa nggih? Kula badhe nyuwun pengadilan dhateng panjenenganipun Gusti Patih Sindrojo kawula. Matur marang panjenengan ingsun nggih. Nalika Randika kula Joko Brek dhateng Kadipaten Surabaya. Iya. Ing ngriku nyumrapi piyambak bilih kompeni sedaya sami masang pathok ingkang badhe mbangun loji utawi marginipun kereta geni. Gusti. Iya. Boten ngangge cecala dhateng ingkang putra kula pun Joko Brek menika lepat menapa leres Gusti. Wah, kuwi salah wi, nggih. Kuwi salah wi. Upama Londo ora nganggo pamit marang jeneng sira, patok-patok nganti dijeboli kuwi sing bener. Londo sing salah. Londo sing salah nggih. Menawi londo kathah ingkang kula perjayane menika leres menapa lepat Gusti. Agus kuwi nggih. Kuwi dami-damane ingsun, kuwi sing bisa ngatasi mbok menawa ana tempuh ing ayuda sangka mancanegara. Iya. Ampun menawi panjenengan sampun ngendikan ingkang kados ngaten Gusti Patih Sindrojo. Iya. Sayogyanipun melahi dinten nika putra Andika kula pun Joko Brek sampun boten purana nyumrepi menawi bangsa Londo menika wonten Kartosura dinten menika Gusti Patih. Lah iya bener, mbok mowo nganti ana Londo sing keluyuran mrene, serana marang panjenengan ingsun nggih. Tak senenane. Wis ora usah londo-londoan ning tengah Pulo Jawa ritek wis ora dadi opo. Sarangin nggih, sing ndak suwun kanthi ikhlas sing penggalira supaya ngakoe nganakane kepadudon ing rene tanpa pamit marang panjenengan ingsun iki kaya padha dikurangono. Dadi aja nganti paten pipinaten sing tanpa perintah marang saking saka panjenengan ingsun ya. Nggih. Ha iya. Randika kula pun Joko Brek tansah nderek menapa ingkang dadi ngendikanipun Gusti Patih Sindrojo kawula. Ngene nggih, ngiras kabeneran rene jeneng sira wani marek sowan tanpa katimbalan. Sakjane pancen jeneng sira ing bakal ingsun timbali. Najan dadi kaya ngopo ingsun bakal paring nawala supaya jeneng sira enggal-enggal marak nang ngarsane ingsun. Nggih menapa panjenengan badhe paring dawuh dhateng Randika kula pun Joko Brek Gusti Patih kula nuwun. Iya nggih, apa sebabe ingsun tebak dodo sangga janggut. Nggih. Rino antaraning latri ingsun ora bisa turu nggih. Nggih. Sebab mudi anane jeneng sira ingsun dadekake cucu ngaloga ing Bangwetan. Mangeling-eling taun-taun kang kepungkur. Iki ana salah sijining bupati kang maguguk makutha waton bondan tanpa serati, mirung kampo jinggo bondan tanpa ratu. Pirang-pirang pasowanan ingsun milis kaya wis 7 pasowanan ora ana bupati sing dadi musuh ingsun iku ora marak sowan. Mongko kuwi ngatasé jajan Kartosura nggih. Ing manggen ana ing Pulau Nambas Kelingan sing jejuluk Raja Maulana. Lajeng kersa dalem kados pundi Gusti? Kula kersane ingsun
jeneng sira tanpa katimbalan wis marakno ngarsaning ingsun bisa sira wae merjaya Raja Maulana. Gedene merjaya cilike bisa mikut bawa ning ngarsaning ingsun bisa kinalungan cindhe jinggo. Jeneng sira mulai dina iku ora sesuk ora sore bakal ingsun sengkake ngaluhur oleh besret sing resmi nggih. Nun nggih kula namung matur sendika dhateng ngersanipun Gusti Patih Sindrojo. Apa jeneng sira sanggup nggih? Sagah dereng kinantenan selak inggih mboten. Ananging menawi panjenengan sampun ndawaken ngendika ingkang kados ngaten. Iya, ngendika kula Joko Brakmun namung badhe nglampahi menapa ingkang dados dawuh jengandika dalem Gusti Patih Sindrojo kawula. nanging ana perjanjian nggih. Nggih. Sira mbok menawa sawaye-waye mangkat ning pulau Nambas kelingan. Bisa nayenaken Raja Maulana lan sak pawadya balane. Nomor 1 ora kena pisan-pisan nggawa pusaka. Nomor 2 ora kena pisan-pisan nete baita. Jegura ning samudra nglangi nganti babas satumekaning Raja Maulana. Yen jeneng sira ing dina iki wis duwe kasanggupan marang panjenengan ingsun. Yen jeneng sira nggawa pusaka ayo serahno marang panjenengan ingsun. Kula aturi ngasta pusaka Iya. Gusti Patih. Yer Joko Brak wong Gusti ganteng Patih wong Sindrojo. netara wong gagah perkosa datan ana kang bisa ngrutake Cindhe Puspita anjapa jeneng sira. Nggih. Nyata-nyata yen jeneng sira manut apa sing dadi pratananing praja ing Kartosura. Sadurunge jeneng sira mangkat ing Pulau Nambas kelingan nggih. Ingsun wis idam-idamake wis ingsun rencanakno yen pancen jeneng sira mangkat bakal ingsun tengeri Cindhe Puspita nggih. Epam ingsun tengeri Puspa Rinonce bakal kinalake marang badanira. Nggih Gusti. Marang sawetara nggih. Nggih. Senopati Joko Brak Susah ngaroga kulmak ing Bang Wetan. Gusti Patih wonten. Pangertenono jeneng sira kinalungan Puspa Rinonce warna putih. Tetandha yen pancen pikirira suci arep ngrutuake utawa nak yenake Raja Maulana sawadya balane. Nggih. Ing dina iki ora usah sambung ngobol lintang. Mangkat kowe ing dina iki. Renipun sampun terang dawuh timbalapnipun Gusti Patih Sindrojo. Iya. Mboten nangkung randika kula pun Joko Brak nyuwun tambahing pangestu Gusti. Ingsun pangestuni nggih. Bagaimana? Kowe percaya? Kok coba iki mang ora ana aku. Wah, kabeh bangsa Walanda dobrak-abrik. Oh, iya. Jaluk mati ping pira? Iya. Nah, bareng ingsun niki sijine ngrentiyana patih, pindha sariraning ratu. Iya. Abang ijone negara diserahke marang panjenengan ingsun. Aja Joko Brak, Iya. Joko Brak wis saiki tak lebokake loropan supaya nayenaken Raja Maulana. Mongko rek ing Pulau Nambas kelingan iki adiguna. Sapa sira sapa ingsun? Jalma mara jalma mati, satu mara satu mati. Aja cacak jalma manungsa kupu-kupu walang atoga mabur nyeblok dadilan ajur tanpa dadi. Lah kuwi pikir aku ning kowe aja lali lan aja kawistara. Oh, iya. Bintang-bintang sesuk Oh ya jangan khawatir. Nyonya aja kirimno akeh. Iya. Kirimno 8 ae dhisik. Ya, bagus. Tetapi demikian menarik Sindrojo. Piye? Karena di bumi Nusantara ini ada rintangan satu. Sopo? Tidak ada lagi selain Menir Jangrono. Itu Belanda di sini tidak setuju Menir Jangrono itu. Jangrono kuwi? Iya. Najan wis dongkol Jangrono iki pancen isih duwe kawibawan. Aja Jangrono tudi ngono benggol-benggol tanah Pulau Jawa. Tudi ngono tok, ora wani kasare aku ause. Ah, nah, bagus. tak patenane kabeh. Ah, iya, benar. Wis kate wong Jawa ora dadi biar apa. buat apa orang Pokok Jawa? aku rabi nyonya. Oh iya, jangan khawatir. Susah.
11 tahun iki aku ditinggal putuku. Ya apa bendina aku iki digegeri ambek bojo. Awak iki tambah tuwek. Tambah doyan geger ya apa karepe. Mbok. Pancen ora entot, gak kemana ya entot. Mula aku wis pegel aku ngrasakno. Wong iku lho ya apa? Kok dadi wis tuwek kok ora entos iku lho kok kebangetan temen aku. Nah, gak entos sih mergo apa? Kabeh tak kon ngetutno putu Riko sih. Wes semono durung teko nggene Riko kok wis balik dalan, Yo lah bingung ya apa ting. Kok dadane wong tuwek kaya ngene, kok ora ngerti-ngerti. Lah pokoke arek iku mang Dik. Dongakno slamet seger waras. Suwene nak ya eling ta ambek Mak Dik. Ya Riko iku pancene sing ora genah iku Riko. Kok Aku dadi iki- kaya ngono iku lho ya apa? Arek ku sampe ana ngene-ngene tengah embong apa Riko putus dhewe, Ya Aja mesti kaya ngono ta lah, aku bolak-balik wis ngomong, pegel aku ngrasakno. ya aja direwangi pegel, ewang ngono turu kurang mangan kurang ngono. Sembarang iku ora tau kok bener. Kok lek dhewe durung wedok ku kenyek wong wedok cerewet. Ora ngurmasani lek kok ketuwek-tuwekane tambah ora entos, tambah jemono sembarang apa jare wong wedok. Ora ngerti-ngerti ya, salah semula kok dadi kaya ngono carane iku lho. Ya nganjene aku iki dadi wong lanang gak entos. Nah lek pancene kon entos ya dadi wong lanang kok. Masa pantesan wong rembukan kaya ngono iku. Lah sembarang gak entes iku. Rumangsamu aku iki ya apa sih direwangi meneng-meneng gak karu-karuan aku iki. Ora karuan apa, arek kok kakek mikir apa sih? Lha ya mikirno putu iki. Bendina kok paido bendina. Lah iya, apa putus kok pikir tok, Wong arek iku wis lunga teko omah. Wes semono rek aku sing orang apa ku jenenge pengertian. Masa arek terus goleki wong tuane lho. Riko kok balik tengah embong iku lho. Sing kok botno iku apa? Apa rek kok kuwatir ora mangan ta ya apa? Ya ana sing tak botno. Lah ngebotno awakmu iku apa? Kok ora duwe pikiran babar blas. Aku iki mung gak tak awakmu iki gak tak botno ngono nak ya apa jarene? Jajale pikirin ta lah. Aduh aja gegeran. Anakmu iku ae dem-demono, aja susah. Gak kaya apa wong jenenge putu-putu mek situk. Pirang-pirang taun ora ono mulih. Mang mula sing kebangetan kok aduh aku pegel ae aku ngrasakno. Balik pegel ambek aku ae kene. Aku iki anakmu tamung semua aku iki. Kok ngasih wong aku kok ora kena diatur babar blas iku lho kok. Rene lho nggo kene lho, tak dongengi. Lah ya iki apa sih papi nalika rika ngeterno cukup bereka lho. Apa ana gadahan kok apa ora mekas apa-apa. Ya gak tututi iku wis adoh iku bareng aku takon nang gone wong-wong iku jare gak weruh. Upamane aku iki mangan sing tak jujuk iki nduk endi panggonane. Lah nek aku ngluyuran dhewe sing ngrumat mbokmu iki sapa? Ya mangkane biyen ku la wis tak penging tapa, tak penging lunga ado-ado. Tapi Joko Bero iku kok terus meksa iku lho ya Ya sepina rong dina kepethuk. Lah nek kon bendina nangis saya apa sih bapak iki? Bapak wis tuwek, mbokmu wis tuwek. Lah nek kon wangi nangis saya lak ya susah. Mati nduk aku nduk. Mang mula kah bapakmu wis pendemen urip-uripan ae wis. Gel aku ngrasakno. Aku iki pira-pira lho. Isik urip, isik gelem ngenger ambek anak, ngenger ambek awakmu. Lek kon tak tinggal mati kon kate melok panitia kon iku. Ngawur. Urip-uripan tok ora tau kok. Ngewang-ewangi mikirno kanane wong rumah tangga. Wis nduk aja direken. Pokoke kon iku mang pikirmu ayem, wong tuwek iku mang seneng. Nah ya Mule besok. Nah ya apa lek kate ayem iku lho pang rasano aname Sito kathek wis suwe tenan gak kabar ta gak kirim-kirim kabar apa-apa. Ya wis bener keras.
monggo. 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 Lagi Pak Noek. Lho. Ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Gusti. Tak tampa kanthi legane ngatur alat puja pangestu aku tampanono wong. Nggih sanget anggen kawula mundi Gusti. Iki sapa? Dalem menika Demang Sosro. Demang Sosro. Inggih. Padha waras. Angsal dipangestu panjenengan yen mboten wonten alangan setunggal menapa sak wangsul dos pundi. Pangestumu ora ana alangan apa. Inggih. Lah iku sapa sih ta? Niku anak kula. Dalam Dewi Sangkra Gusti. Nah. Iya. Inggih dalem ngaturaken sedaya kelepatan Gusti.